Hadirin hadirat yang kami kasih pada hormati, acara yang kita tiga sama rawuh begitu ramai di Haji Anwar Said sambil tarawih di Bojonegoro. Main sak dari pun, main yang hasanah di pemiliki. Ini kok enteng setinggal sambil. Tapi semangatan sambutan singkat saking Bapak Bupati Mugi-mugi Pulau dan Sahi sangat dibantu. Dan acara yang kita tunggu untuk acara pengajian dalam rangka tasyakuran keluarga Bapak Ramidin Kolon Balun Niko ingkang patut dipun sanggahaken pamandhanipun Romo Ki Haji Anwar Sakit Sanyo Bojoan Negoro wonten sanggo pangangkala semangaten. Semoga kawula senang ta mohon maju. Amin. Ditungake nggih. Amin. Didukung nggih. Amin. Aja dirasani nggih. Panjen tamun loro niku mboten gampang. Loro niku duwite mboten kathah. Dalane elek-elek. Nggih. Mangkane donga kula muga-muga Pak Bupati diparingi kuat. Moga-moga Pak Bupati saged ngemban amanah kanthi sae. Lan moga-moga Pak Bupati saged kalih periode. Pak Camat, Pak Kapolsek, Bandan Ramil, Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, sedaya ingkang kita hormati, sahibi dakwah, panjenenganipun Bapak Ramidin saha keluarga ingkang minulya, sahabat-sahabat Banser dibantu panitia, Bapak dan Ibu sedaya jamaah, muga-muga sedaya sehat walafiat. Amin. Rezekine kathah tur barokah. Amin. Islame tambah mantep. Amin. Imane tambah kuat. Amin. Akhlake tambah mulya. Amin. Takwane tambah sempurna. Amin. Ibadahe tambah istiqomah. Amin. Selamat, mulia, bahagia dunia akhirat. Niki dalu ceritane syukuran nazare Pak Ramidin dan keluarga diijabah dening Allah. Beliau nazar pokok nek putrine keterima dadi PNS ngundang Anwar Zahid. Alhamdulillah diijabah karo Gusti Allah. Lan alhamdulillah kula saged sowan saged minangkani nadare. Kaumpama kula mboten saged mriki dadi utang selawase. Mulane ngene iki biasane larang. Lan kula mboten dugi mriki lak gak lunas-lunas nadare. Mikir nganti batuke ngecap ireng. Kapan iso? Nah, ayatnya jelas la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek sampean pinter nyukuri nikmat peparinge Allah sing wis sampean trimo mesti ditambahi tambah nikmat tambah enak tambah tentrem tambah bahagia, tambah apik, namine dadi barokah. Tapi nek sampean ora pinter syukur, nikmat
sing wis sampeyan trimo iso berubah dadi siksa sing lara, tambah lara, tambah lara, tambah rusak, tambah rusak, tambah legret, tambah legret, tambah nyenyek, tambah nyenyek. Namine dadi musibah. Bapak Ibu para jamaah, dadi nikmat sing wis sampeyan trimo iku iso dadi barokah, tapi yo iso dadi musibah, tergantung sampeyan disyukuri apa dikufuri. Nek disyukuri dadi apik arane barokah, nek dikufuri dadi musibah. Aku takon dijawab, kapan jawabnya semangat ngajine rondok suwe, kapan jawabnya ratenanan aras-arasan ngajine sedilok wae. Aku kan tergantung kamu tuh sayang. Kalau kamu oke, aku juga oke. Kalau kamu sayang aku juga sayang kamu. Kalau kamu cinta aku juga I love you. Wassalamualaikum Muhammad. Jenengan uripe kata bundi, nek syukur karo nek kufur. Akeh syukur nopo akeh kufur. Tenan. Saya itu yakin. Ayo dibuktekno. Uripe sampean akeh ndi nek nrimo karo nek ngersula. Ngersula. Akeh ndi nek nyukuri nikmat karo nek sambat. Duwe sampean wis cukup apa sek kurang? Lah ngono kuwi jenenge syukur napa kufur? Bagaimana kok jawab syukur? Lo mergo kurang syukur, mula uripe kurang barokah. Akendi nek taat karo nek maksiat. Akendi nek poso karo nek dosa. Ibu-ibu akendi nek wiritan karo rasan-rasan. Akendi bu nek zakat mal karo zakat mal. Nek senam-nam kuwi semangat di khataman Quran karo pacaran. Semangat di pengajian karo gendaan. Ngono kuwi sing garai uripe kurang barokah, mergo kurang syukur. Syukur kuwi matur suwun, syukur kuwi nrimo. Nrimo diatur Gusti Allah, nrimo ditata Gusti Allah. Kuwi wong syukur. Lah selama ini sampean kurang nrimo. Nyatane akeh sambate, akeh ngersulane. Dikei adem ngersula, dikei panas ngersula, raine udan ngersula, kakean udan ngersula, panen ngersula, kurang akeh rapanen tambah ngersula. Sama nuripe lah ngono to. Raine udan yo ngono. Haring kabeh diatur ngene. Kene udan krecik-krecik-krecik, udan yo ora tenanan. Kae udan tuwer sing ngono, kepleh kabeh cah ngene. Jajal. Hei. Hei. Nah saiki kene apa wong niku kok angel nrimo? Sebab sepurane wong Jepun iki urung mantep dipengerani Gusti Allah. Wong Jepun iki kurang mantep duwe pangeran Gusti Allah, mulane kurang nrimo. Umpama mantepe tenanan diatur model piye ae nrimo, tapi mergo mantepe ra tenanan angel nrimo. Contoh sampeyan sakit pengen sembuh, pengen waras, berobat tenggene dokter,
mesti sampean mantep karo doktere wong pengen waras ngene apa nggih. Mergo sampean mantep mbok diperiksa model piye ae karo dokter yo nrimo yo lega yo gelem mergo mantep dikon mlebu yo mlebu kon lungguh yo lungguh jawab to kon lungguh yo lungguh kon madhep ngulon yo madhep kon mengkurep yo katoke kon melorot yo di sampai dijubles kok mergo mantep diatur piye lo nrimo kon piye ae lo nrimo masa mengkurep bu mah uang makan mengkurep ampak mboten mungkus nrimo kok mbok diatur piye ae manut lah nek sampean wis mantep karo Gusti Allah dikei panen nrimo gagal panen nrimo diparingi sehat nrimo diuji sakit nrimo dagang bati nrimo dagang rugi nrimo anak nurut nrimo anak nakal nrimo bojo apian nrimo bojo ndablek nrimo kok ijolno mergo kurang mantep mulane ra nrimo padha karo sampean lara diperiksa wong sing dudu dokter sampean ora mantep mesti sampean ra nrimo eneng banser dudu dokter sampean pas lara diceluk ambek banser bu rene bu ngopo jadi sampean lara to bu iya nek tak periksa dodomu bu burung badan ya mah orang mantep kok tapi nek sing mriksa dokter sampean mantep nrimo napa mboten nrimo kok diperiksa nggih Bu nggih Pak dokter monggo malah ngewangi ngudari dokternya sampe bingung masa kelambi bine limo diuculi kabeh jadi dokter bu uculi si jiae saking nrimo nih paham? Paham betul? Pokok manut karo dokternya sampean nek syukur tenanan nerimo manut karo Gusti Allah dokternya urip paham betul? Kodo karo sampean manut karo dokter nanti diparingi obat sampean milih-milih dhewe apa manut pilihane dokter? Mana pilihane dokter diparingi obat mbah 8 mbah 12 mbah 16 manut sedina kon ngombe ping 3 manut nek ngombe esuk loro awan loro bengi apa mapan turu loro manut wong mantep kok mosok ape milih-milih dhewe obate bar diperiksa terus Pak dokter kula ngedi obat sing niku Pak dokter sing rupane ijo kaya PKB niku lho Pak Dokter. Kelip-kelip niku Pak Dokter nggih. Terus kula njaluk sing rupane biru 4, sing rupane kuning niku 6 ngono. Lah nek obate milih-milih dhewe, penyakite waras napa tambah nemen? Tambah. Dikon ngombe loro-loro esuk loro awan loro bengi ape mapan turu loro lah kok ala ya kesuwen. Wis langsung 12-12. Waras apa tambah kelenger? Paham mboten? Saman wis ditata karo Gusti Allah. Wong Jepang dikai rezeki sakmene. Wis ditelane ngapik karo Gusti Allah. Tapi gayane sampeyan milih-milih dhewe. Ya Allah, kula njaluk dhuwit sing akeh. Ya Allah, kula njaluk tanah sing ngombo. Ya Allah, kula njaluk omah sing apik. Ya Allah, kula saged tuku mobil papat. Iki padha karo sampeyan berobat nanggone dokter, obat milih-milih dhewe. Wong dikongkon ngombe obat loro-loro kok diombe rolas. Jenenge over dosis. Mari apa mati? Mati.
sampean ini jatah rezekimu yang sak mono kuwi wis diatur karo Gusti Allah. Engko nek ditambahi akeh malah over. Jadi sing paling apik iki sampean ya dadi wong larat ngono kuwi. Engko sampean nek ditambahi donya akeh jenenge over. Malah bahaya, gak bahaya ta? Overdose sih gak bahaya ta? Bahaya. Umpama sampean kok didadekno wong sugih, bahaya overdose. Wong sampean urung sugih medite ngono. Mboten napa. Wong kalunge gedene padha rantene kapal. Gelangi lo kiwa tengen mulai gelgul sampai kelek. Neneng kota amal kanggo masjid yuk bling rong ewu. Enten apa mboten? Enten, jadi wongnya nganggo gudung coklat wih. Boten. Heh, cara wong sakit ngono pengen waras napa boten? Manut aturane dok. Wong urip pengen barokah boten? Atine pengen waras boten? Sing banter pengen barokah boten? Manut tatanane Gusti Allah. Genah kapan manut tatanane Gusti Allah? Nomor loro kena apa? Wong Jepon kok angel nrimo? Sebab wong Jepon kuwi modele ora yakin karo Gusti Allah. Nek yakin rawani bantah, rawani melanggar, yakin nek tatane Allah apik, aturane Allah apik. Yakin nek perintahe Allah dadekno selamat, dadekno mulya. Yakin nek larangane Allah dadekno ciloko. Rawani melanggar mergo ra yakin akhire wani melanggar. Bapak Ibu ngertos mboten nek salat jamaah niku ganjarane 27 derajat? Iya. Lah ngoten niku jenengan nek salat ya jamaah terus. Iya. Ora wong mayer karo masjid salate ra tau jamaah nang masjid. Enten apa mboten? Wong ndi? Mergo ra yakin. Eh sholat jamaah aku ganjarannya di telukur derajat apa nih tanggaku jamaah terus ya kere. Halo. Halo. Bu ngertos boten nek ngerasani niku dosa? Ngertos boten nek ngerasani niku gak rene bener apa? Jenengan nggih tasik nate ngerasani? Nggih. Dilancar? Oh istiqomah. Kok sewani melanggar. Padahal wis ngerti nek dosa gede, wis ngerti nek garai mlebu neraka. Mergo jenengan ra yakin apane wong rasane kok. Ya ora apa-apa mosok ngono kok neraka. Mulane bendina sek ngrasani. Pesan kas, ibu-ibu ngertos mboten nek nyelatu bojo niku dosa gede? Nggih. Sing banter. Ngertos boten nek nyelatu bojo niku dosa gedhe? Iya. Lah nek jenengan nek boten ate nyelatu bojone to nggih? Iya. Boten boten ate kan. Kok wani melanggar? Ya mergo ra yakin. Nek yakin ra ngarah wani melanggar. Contoh, eneng kabel listrik keling-keling udah orang yang bungkus ibu, gede ini sak jempolan. Terus nandur orang yang tulisannya abang, awas bahaya, tegangan tinggi. Saman pas nopi diri kon, gak suwe, eneng ngong suge moro. Gue dua isak koper, isinya 10 bendel, sak bendel 10 juta, total 100 juta. Terus saman di sopo ambil ngong suge mau, dek, dah lembah. Saman arep duit, oh urun pak, sopo sih ngurang urun duit. Sampean nek gelem ngemut kabel kuwi. Sak mutan tak kei 10 juta. Rong mutan 20 juta.
ngemot peng 5 50 juta, ngemot peng 10 iki enek 1 juta pek kabeh. Mbok terusno nek ngemot aku mulih neh cukup duit. Wani ngemot mboten? Ini apa orang wani ngemot? Mergo yakin nek bahaya ngemot yang meledos weh. Rawani mergo sampean yakin nek kuwi bahaya. Eh, lek sampean wis ya wis ngerti yo nek ngerat nek kabel listrik kuwi mbok mut iso mati. Mulane rawani melanggar. Lek sampean wis ngerti yo nek ngrasani iki dosa gedhe marai mlebu neraka. Mulane sampean nak ra tau ngrasani to nggih? Heeh, yakin. Sama nggak ngerti kok, ini ada rukun karo dulu, ada rukun karo tonggongi, ada iso melebu suargo, ngerti kok nggak? Iya. Mula ini mungkin ini raining kok sih, ada rukun karo dulu, ada rukun karo tonggong. Iya. Eh, nopo-nopo lagi, gara-gara buah balik era imbang ini ada rukun. Iya. Sama kian dan? Iya. Diwongin. Masya Allah, mergo kurang yakin. Pat, mui segarai urip ora barokah, nek ora barokah, ra mungkin tentrem, ra mungkin bahagia. Padahal kabeh wong pengen bahagia. Kenapa nggih? Pancen bahagia niku wajib. Susah niku dosa. Kabeh ini. Bahagia niku wajib. Susah niku dosa. Yakin ana sing ora trimo. Angger jahat ngawur nek ngomong. Wong susah kok dosa. Lah padahal aku bendina susah. Berarti aku bendina lak dosa. Ya iya. Wong kok bendina susah berarti bendina dosa. Wong susah kuwi dosa. Modelmu kok koyo ora ngandel nek tak omong. Nek bahagia niku wajib. Mas operator dek volumenya diangkat sakit mas. Soalnya kok abot men. Ben ora ngoyo-ngoyo mas aku ngomongnya mas. Mulane Pak Bupati sambutannya mboten dangu. Soalnya kaboten calone. Oh, dibanterno bengong. Ya aku tak mudak maju ben orang ngik. Maksudnya ben mboten ngoyo-ngoyo ngono mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Bahagia ini wajib. Saking wajib mulanya tiap azan ono ajaan bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Lene susah niku dosa. Kenapa apa kok dosa? Nih, wong susah, kuwi mesti lakone ora bener. Wong susah, kuwi mesti sing dilakoni salah. Nah, salah kuwi dosa. Wong susah iki mesti ra tepak. Janji tepak, bener, apik, ora mungkin susah. Ayo ora ngandel sampean. Wong susah kuwi mesti ra beres. Mesti ora tepak. Janji tepak, ra ngira susah. Contoh paling gampang. Ayo bapak-bapak, mas-mas, ibu-ibu juga sampean numpak sepeda motor neng jalan raya neng sampean orang lakoni kesalahan babar pisan. Sepeda motor yo resmi, surat-surat yo lengkap, STNK yo lengkap, SIM yo duwe, yo helman standar jajal eneng operasi polisi, eneng razia sampean susah napa tenang? Tenang! Tenang, mbok eneng operasi pintu lo tenang. Cegatan ping 5 ya tenang wong sama ora salah. Malah ora cegatane pengen polisi petuk apa petuk polisi njaluk dicegat kok. Petuk polisi lu dilakoni, Pak, ora cegatan, Pak. Jadi polisine brai. Ora cegatan to, Pak. Mergo sampean bener. Tapi jajal nek sampean salah. Misale randi SIM utawa ora helman, utawa helman tapi ora standar. Mobil plastik lo disigar kali ini rafia. Eh, jangankan ngono polisi operasi. Ketok polisi ngopi no pinggir dalan. Aku pindah mesik kono sing mesti ngono. Kita apa boten?
mergo sampean salah paham mboten? Paham mboten? Mulane wong susah iki mesti sing dilakoni ra tepak. Janji sing dilakoni tepak, ra ngira susah. Wong iki nek bener apik, tenang, bahagia. Wong kok susah mesti ana sing ra tepak. Yakin ana sing ra tepak. Makanya aku setuju enek lagu kene buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu tak ada gunanya. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Cocok lagune. Urip iki kok seneng. Lha pancen rencanane Gusti Allah sampean iki disenengno sak lawase. Cilik disayang wong tua, remaja disayang kanca, dewasa disayang bojo, nang kuburan disayang malaikat, akhirat sayangi Gusti Allah. Ki rencanane Gusti Allah ing ngono, eneng wong urip nelongso. Cilik sentaki wong tua, remaja sentaki kanca, dewasa sentaki bojo. Niki enek iki sing wis disentaki bojo. Enek ketoke modele rontok jebebleh ngono. Tuwo sentaki anak, nang kuburan sentaki malaikat, loro. Lah nek rencanane Gusti Allah pokok sampean manut, sampean iki dikit bahagia sak teruse. Cilik disayangi wong tua, remaja disayangi kanca, dewasa disayang bojo, tua disayang anak, nang kuburan sayang malaikat. Bahagia di setel bahagia urip iku di sini senang, di sana senang. Di sini ki ning donya, di sana ning alam kubur, ning akhirat di mana-mana hatiku senang. Nah, cocok buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu cocok lagu ini, susah ini gak mau gunanya urip ini setel seneng. Contoh cu? Contoh! Kamu ulangi lagu ini yang model gini gitu loh, manfaat mencak cilik yang mau ulangi nyanyi serang ke kiri, serang ke kanan, tralalalalalalala anakmu uripnya yang serang-serang bener loh? Mencak cilik yang ulangi ngapusi ya jadi usum ini nanti-nanti tak silet di panggung berarti jangan nyanyi tepuk ame-ame siang makan nasi kalau malam napusi untuk bayi tak silet sandunya itu siang malam ya mimik susu ya siang ya mimik susu kalau malam ya mimik susu itu bayi itu tak silet lene siang makan nasi kalau malam neritik boleh susu bisa kok. Ini lagu rata pak rasa nengblas ya nih. Nek nadani ngono kalimatnya mau diganti singgenah lejal, singgenah tepok ami-ami belalang kubu-kubu besok jadi kiai, sekarang mondok dulu singgenah bener loh tepok ami-ami belalang kubu-kubu besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu apik toh? Apik, rumane DPR, DPR, calon-calon, caleg-caleg yang mana? Kok ami-ami, belalang, kubu-kubu kalau pengen dapat kursi, sekarang kampanye dulu ini bangku ini, kok ami-ami belalang, kubu-kubu mau jadi bupati, sekarang nyamani aku. Lha ngapunten ngapunten. Kula niku wis seduluran ora komik kaya dulur. Kula kula lek nyeluk biasa Mas mulai biyen. Dadi kula kalih beliau Pak Bupati niku ya wis dulur ket biyen, ket biyen. Dadi kula ya rumangsa melok tanggung jawab. Umpama kok ana eleke, kula nggih rumangsa beban. Soale aku yang melok kampanye. Lha lah kok melok kampanye? Soale menurut kula sing manfaat kanggo masyarakat Blora iki yo iki. Ora nyaku anu nang tanyo.
Bener, umpama ono eleke, aku yo beban, aku melok tanggung jawab. Termasuk saiki aku dorong periode kedua, harus dua periode, tuntaskan pekerjaane, tuntaskan pekerjaane. Harum tingkat, aku isin aku bengok-bengok tekan dindi kok. Kok ngomong tak jangan dukung ini, tak akan milih ini. Nek, nyambut gawin yang orang tenanan, urung tuntas kan isin gue loh. Melok beban, artinya, untuk mau norak beresnya, aku wani negor. Ngomongin nih kok rawani. Nek, Pak Camat, orang wani. Sopo sing wani, sak Kabupaten Buro, sing wani negori. Nek, Rakyai. Ono lah aku melok tanggung jawab mulane saged kok sampean misale cuk iki ra beres mblenjani opo ngono misale ra apa lewat kula engko tak sampekne ngono Mas sampeyan ngono aja ngisin-ngisini aku Mas aku ki reputasi jamaahku malah gak percaya karo lambeku gara-gara sampean ngono wani aku ngono tapi sampean yang dukungnya kudu tenanan kudu mbok rasani ngono anggete dadi bupati iki penak lho ya. Ono apike iki lho ora ning wong ngomong elek sak itik sak kabupaten lho melokno kabeh. Amoh. Apike 1000 eleke situk iki sing 1000 langsung ilang. Nggih napa mboten? Nggih. Olane aku moh kon dadi bupati. Rasudi ya kon dadi. Yakin lho. Urung tanggung jawabe sing ben akhirat. Niki abot iki tak sampeno ben reneng sing nyalon. Maksude iki abot lho, wis karo anek nyonyol ben wong iki ngono lho. Karo ae. Wis ngono. Zaman yang ngono gak sama terasa rekor-rekor pengen nyalon. Ora mbek duwe ono. Maksudku ngono. Wis karoan men. Main karuan sing tanggung jawab ben wong iki karuan ambekan maneh lho Bapak Ibu. Saman misale colok cara milih sing anyar ya programe rong karuan. Kok tambah program sing wis ditata api ya korat karet meneh. Mun dandang-dandang meneh. Pikir to pikir. Pikir. Gara-gara saman misale disokok 50.000 tapi saman rugine 5 tahun. Lah sing 50.000 mang wis mbok pangan wis dadi rugimu 5 tahun mana lho? Makanya dipikir terus, ini aja mana lho? Tapi yang ngono Pak Bupati, yang sampai elek, awas lho aku izin lho oke? Alhamdulillah, nek beliau ini programnya yang bangun ini coba dulu mana bu ya? Ini nek gak didukung karo rakyat ya, saya hebat-hebatnya Bupati yang nyonyol lho nek gak didukung karo nah, mulai nggih didongakno, nggih didukung, ana salahe nggih di ngapura, wong Pak Bupati dudu malaikat. Nggih. Nggih. Wis. Yo yo yo. Aku tahu kamu tuh sayang banget sama aku. I love you so much. Nggih pakai tuwek-tuwek karo iki sebagai urusannya sing nombak orang ngerti kok ngerti untungnya karek loro Allahumma salli ala Muhammad iki ngajak apa kok kopi-kopi nang nang dhuwur panggung bentane lah wong sing dikopini sing ora ceramah wes kabeh pengen bahagia nggih mbora di rumah nawa tapi di rumah nawa to nggih opo zaman ngomong nggih tapi zaman nginget iki kok iki napa dindom dan dindom wong apane kaya kopi kok lara nduru-duru ngono kuwi. Kok nek ape dindung lan dindung nek ra sido ya rasa.
Nek arep kuwi Pak Bupati engko kajak ngopi engko nek bar iki laren mampir sedelo. Karena Pak Bupati ya sungkan ngene iki. Ngono lho. Lha liyane ora ning sing ngombe ora ning sing ngopi kok kene apik ngopi dhewe. Aku disuguhi ngopi sak meneh akeh tak demeke ora kok. Mergo apa? Aku menghargai dirimu sayang. Kau enggak kenapa kursi enggak suruh ngambil? Karena aku tahu dirimu itu udah capek duduk nungguin aku. Enggak ada kursi atos, bahkan ada yang pokoknya dekok. Karena duduk di gerun jalan. Masa aku mau enak-enakan duduk di kursi empuk? Apa mana kursi ini kau lebih? Aku nunggu-nunggu kaya jenis prit. Kau kebelani men aku metengkin menurut Pak Bupati yang ngeleset, ngelempok Pak Camat, Pak Kapolsek ngeleset, ngapain ngelempok. Dan aku metengkin menurut Anwar Zahid, Anwar Zahid. Ini cukupi malaikat tau. Pangkatmu leopo. Apa yang rocok. Mane aku mah nomor loro jamaah iki ngenteni wis cek bar ngisak nggih. Ya. Bar magrib. Ngongkon sak. Jenengan lho wis ngerti acarane iki jam kedua. Dalu, lek wis bar magrib wis tok kene, iki berarti akeh sing ngempet nguyuh. Boleh buyar saurungnya ngaduk cek dulu-dulu misalnya telus pora pempersan masya Allah ya Allah muda-muda yang pempersan ngerarangan nah kayak gitu bu itu kan menandakan kalau kamu saya memaafkan. Aku jadi tempat sayangnya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Permahit Mister Tepong. Rasa ingin ibu, akeh wong sing pengen bahagia, tapi raiso bahagia, mergo salah langkah, salah paham. Bahasa Inggrisnya kecelik. Satu, talabul ghina fi kasratil amwal wal ghina fil qanaah. Kabeh wong Jepang pengen sugih, ngene apa nggih? Rumangsane nek sugih bahagia, terus rumangsane sugih kuwi nek donyane akeh duwite akeh, ngene apa nggih? Padahal salah. Sugih niku mboten donya akeh, mboten duit akeh, tapi sugih niku nrimo. Bahasa agamane qanaah. Cara PNS e gadah NIP. Nrimo ing tanduk. Kapan ati sampean iso nrimo? Sejak saat itu sampean dadi wong sugih. Najan duwite sithik, donyane sithik, kok atine nrimo sugih sejatine. Sebalike, najan donyane akeh, duwite akeh, kok atine ora nrimo, rumangsa kurang, gransang, melarat kuwi sejatine. Maka boleh disimpulkan melarate wong sugih mergo gransang, sugihe wong melarat mergo nrimo. Ana wong ketoke sugih donyane sapirang-pirang tapi atine grangsang rumangsa kurang ae melarat kuwi sejatine. Ana wong ketoke melarat donyane sithik duwite sithik tapi atine nrimo sugih kuwi sejatine. Mbok mula ten ngajeng wau sampun kula aturaken masalah nrimo. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin.
rezekine Gusti Allah sing dikekno sampean niku nembe sekedhik tasik kathah sing dereng diparingno. Sing dikekno sampean niku nembe conto, nembe uji coba. Mulane Allah dawuh la in syakartum la azidannakum. Kowe tak kei rezeki kuwi conto, nek cocok seneng tak tambahi, tak terusno. Kowe tak kei rezeki kuwi conto, uji coba. Nek kowe kok ora cocok, ora seneng, prei tak stop. Mulane sama lek nampa rezeki aja delok jumlahe. Wis nang seneng kok atimu nang ngomong-ngomong cocok ya Allah kula seneng mesti ditambahi. Bu. Bu. Umpama sampean gawekno jajan anak. Terus anake sampean kok cocok karo jajan kuwi nang seneng mangane telap-telep jajane telas. Sampean damelaken melih napa mboten? Yo nggih wong anake seneng kok. Allah yang ngono. Ngekei rezeki wong Jepang kok cocok, wong Jepang kok seneng nang nrimo. Ditambahi terus, digeno terus, digeno terus sampai Gusti Allah. Terus sampean gaweke jajan anak, polah ra karoan, bareng jajan dadi anake ra seneng, yo ora karep. Kira-kira sampean damelaken melih napa mboten? Ora. Yo ora wong ra cocok, anake ra seneng. Allah yang ngono, ngekei rezeki sampean kok sampean ra cocok, ra seneng, prei stop. Mulane sampean lek nampa rezeki apa wae, sapiro wae, senengo atine lan terus rumangsa cocok. Nek perlu ngomong, ya Allah matur suwun Gusti kula seneng cocok niki matur suwun Gusti. Kok ditambahi terus. Lha nek sampean kok ngene. Apa mung samene? Ora sumbut, ora sumbut. Polah ora karo-karuan oleh kok ngene. Batine kok samene. Panen kok samene. Regane kok samene. Ini berarti sampean ora cocok, prei di stop karo Gusti. Bu jawab sing banter, jenengan oleh bojone jenengan iku cocok napa mboten? Kurang banter jenengan oleh bojone jenengan iku cocok napa mboten? Ngono, nek wis cocok aja meneng omongno. Pak, cocok. Aku seneng apa? Cocok apa? Mesti ditambahi. Tapi lek sampean ora cocok blas. Ah, ora imbang ampe nek ngenteni. Tambah loro kabeh. Ora cocok, ora cocok. Prei. Eh, pikiranmu ngono ku gak bahaya ta? Pikirannya aja ngono. Halo. Halo. Paham mboten? Wes, pokoke nek masalah rezeki senengo terus ngomongo cocok. Ngomong aja sugih sampean. Lha wong sing donyane sak pirang-pirange mbok pikir mesti bahagia. Ora mesti. Banyak orang yang bisa membeli mahalnya tempat tidur tapi tidak bisa membeli nikmatnya tidur. Betul? Kalau tempat tidur yang mahal, banyak orang bisa beli. Tapi nikmatnya tidur gak sembarangan orang bisa membeli. Paham betul? Halanya tempat tidur, apa kasur, apa spring bed, apa sing regane ratusan juta, akeh sing iso tuku. Tapi dekne ra iso kok tuku nikmate turu. Kadang-kadang penak luwe nikmat turu sing lemekan kerdus iki. Jadi ngalami sing ngomong jare resi. Lho mbok pikir sing turun nang spring bed mentul-mentul mendut-mendut kae mesti nikmat. Terus mbok pikir sing turu mek lemahan kerdus iki ra iso nikmat. Salah sampean, tak kandhani. Turu nang gone spring bed sing laparang mentul-mentul karo sing lemahan kerdus kuwi bedane nek bedane mok saithik nek ape merem tok lho bedane. Lho, bedane mok nek ape merem sing nang spring bed kae iso ndut. Lha sing nang kerdus yo rusak. Bareng wis merempet. Sek. Bobo sami mawon. Malah kadang-kadang enak sing lemakan kerdus. Lha kae sing nang spring bed mendut-mendut mentul-mentul kae ngipi gembur bergendruwo. Menggah-menggah pereng kosan ra karuan kok. Lha sing lemakan kerdus kerusak-kerusak ngipine mlebu restoran. Manganes sate, wow, tahu lontong bungkus godong jati.
khas Blur. Tak sponsor no terus mas kuliner. Ngombene es degan serubut-serubut bareng liler iler. Tapi ku iso luwih nikmat kok. Ngono lho. Paham? Wong nek duwite akeh utange yo. Saman ra ngandel lho saman ra tau di duwe akeh. Lah iya nek duwe saithik utangi saithik. Yakin sampean karo Pak Bupati utangnya akeh Pak Bupati? Yakin aku Pak. Pak camat sampe Pak Bupati utangnya akeh Pak Bupati. Camat iki tanggungane opo nek? Yakin aku. Mana lho? Weh. Ora nek sampean lek di toko kok cilik yo disyukuri. Alhamdulillah. Toko nek cilik utange saiki, toko sing gede-gede kae utange. Ngono. Toko gede utange akeh. Nek toko cilik utange saiki alhamdulillah. Dene toko cilik utange kok akeh yo tetep alhamdulillah. Berarti laris nyatane payu sak toko-tokone. Berarti wong suki ini ku wong sendri. Nah muka-muka niki dadi PNS. Boh jenengi waneh lagi ono PNS, ono ASN. Ini kerubu sing nopo niki mas. Ono sing P3K, ono sing ASN ge. Yo yo, alhamdulillah. Mono aku nggo nagar-nagaran wong. Enak wong suwi nanti anak wis 11 tahun 17 tahun benar pokok aku duwe anak nekak no Anwar Jai langsung pelentu ngono benar benar bong kok iso jam wong. Mesti ngomong bar maghrib ya sabar. Ya nek kurang yo omah sampean ndi engko tak critani dhewe tak ngerti. Tak ngerti engko tak critani dhewe. Kok yo. Lah yo yakin. Wis samono ape wis nomor loro rumahno. Talabun ni'mah fil ladzat wan ni'mah fil iqtisad. Kabeh wong pengen uripe penak enteng. Gimana bang Ge? Rumangsane uripe penak ini nggone kemewahan. Rumangsane padahal mboten penak itu sederhana. Urip opo anane ora ngoyo, ora ongso, ora ongo. Apa anane? Tapi pahamane wong Jepang turu penak nggone spring bed hotel bintang 5. Mangan enak no restoran. Padahal mboten. Hei. Ya Allah, ya Allah. Hei. Rumangsane urip enak niku nek akeh garapane. Talabun ni'mah fi kathratil amal wan ni'mah fil iqtisad. Rumangsane nikmat enak niku nek akeh bisnisane. Semakin tambah bisnisane, semakin enteng uripe, semakin penak rumangsane. Enek wong duwe sawah 5 hektar. Angger sak panenan iki 50 juta. Sak panenan 50 juta. Ngomong tanggane, "Kang, ngene iki cara duwe 15 hektar ya enteng urip." Sak panenan piro rumangsane sawahe tambah ombo uripe tambah enteng padahal salah tambah abot delok wong sing sawahe ombo kene digarap dhewe delok raine nganti kaya galengane perkara salah oke napa mboten nggih yo resik sawahe timbang raine. Sama air resik, air ini rumbu, nunggu deh. Eneng uang
di sapi limon anggar didol sapi siji payu oh berarti 3 juta 5 berarti kan 15 juta ya Allah Kang ini kicara di sapi kos selawe ini henteng urip sak dolan piro rumangsane sapine tambah akeh tambah henteng tambah abot delok wong sing ndes sapi 20 nih ingu dhewe ha ganteng sapine timbang wong wong isu ngedusi sapi wong dhewe 200 kandhane kok urip penteng ini sedengan sama nek pengen urip penak enteng urip sedengan apa anane lan aku pesen ibu-ibu sama nek lek ireng-ireng nganten utawa resepsi nekani undangan nganggo klambi sing apik sing pantes tapi ya sedengan ora usah kudung nyilek tas nyilek sepatu nyilek ra iso tenang sampean no acara iki liyane dongguyu sampean yo ndilok eh kenapa to mbak kok meneng kok ndilok lha piye tase dinteni wonge abot urip selamatan, sedengan, syukuran, sedengan, enteng, penak kaya Pak Ramidhan nih lho sedengan, panggung, cili-cili aneh apa-apa apa yang apa? Sonnya bet-bet rapopo sedengan kok udah sing teko bupati, panggung, cili dengan weh, lu mana tau nge banner bareng ya segala sing sedengan nge sampe fotoku kira cetoh masangnya fotoku masang duwe kira cetoh, blas ya pokoknya sedengan ngene ki enteng sanggane Pak Ramidhan enteng merabot-abot le panggung ini kira sewone piro wong ukurane piro era cetho. Sak ngerti kowe panggung 8 12, 12 kali 16. Niki piro kali piro era cetho. Saking sedengane sampe ora kena diukur. Lah, lha niki bener. Terus selawatan, mbok vokalise petentengan nek yo wis wong iso nembek mbek mbek mbek. Lah sono niki nek digembung tambah halong. Ora ngandel sampean. Ini bikin ngomong ngalem kan cetoh mundak banter lo ya toh jadi ini ngomong ngalem tambah cetoh tapi aku yang ngomong banter disana tambah suara nih melebu ini isun paling unik sak donya perkara prinsipe Pak Ramidhan sedengan enteng berduit gawe ini yang guyang-guyu mana lo mulane urip sedengan sepurane eneng wong sugih selametan neng gayane kaya wong melarat yo ketok medite masa wong sugih selametan no berkati adai terancangan cini segone mek 20-an adune mikreting sak jumput lawoe iki ndok puyuh sigar dadi papat yo ketok medite saiki enek wong randuwe sepurane wong melarat nang selamatan gayane kaya wong sugih yakin bareng selamatan greng megat-megat ra kenek dijak omong iki kan sing buah akeh kan rasah ngomong pecah bersku salahe ongso-ongso paham urip sedengan sampean ngono lho kowe lek duitmu ki mek 100.000 aja mlebu restoran mewah. Ora terima ninggal KTP ndasmu kudu keri. Ah ya. Pikir dalan ngono ae lho. Paham mboten? Heh, eneng wong wong sepuntene nggih, wong ra duwe nek besanan karo wong sugih. Niku ya ora dosa. Ya ora elek. Tapi nek diterus-terusno mesti ngempet. Ngempet. Soalnya, wong suki sampai wong melarati omongannya rapodo bakasane ya rapodo wong sing suki ini ranyambung sing suki ini bakasane mobil keluaran terbaru pabrik, perusahaan, proyek, ATM dan sing melarati bakasane ya gembili, telo
kepuk jemblem ganyong ora nyambung. Mulane kadang nenek wong sak besane lungguh jejer ra iso ngomong. Soale alame beda. Sing siji alam taro, sijine alam nasroh. Nek pengen nenteng penak wis sedengan. Ngaji kesuwen ora apik. Kesuwen abot masone abot kandhane apa-apa ku penak nek sedengan kok ngono lho terlalu sedelok ya ora apik alasan kok alasan alasan enggak aku tuh sayang sama kamu alasan alasan berat sih mau ninggalin kamu siapa ngomong endel. Kamu suka aku kan karena aku ambil. Abang. Sarungnya jap. Apal lagi. Oh, ngalih na YouTube. YouTube nya apa? Terima kasih, aku nama saya guys, lagi sing lanang sing nganggo sarung cap mangga wong loro, moga, ayo ayo, sing sarungnya cap mangga moga, moga pamean, ayo moga, mergi yeh, nah wes loro, ini karo ini yeh, mergi ayo mergi, mergi, dapat ini moga-moga, oi, saya sarungnya bro. Ah, gini. Nah, pergi. Ah, tak berdiri. Cuma nang. Dicek dulu, tak makan es krim apa botol. Kalau ni gigi lain juga ibokong ini. Betul. Nah, es krim cap mangga. Pasangan. Eh, tinggali. Ah, cap mangga. Beruntung malam ini kamu pakai sarung cap mangga. Sama apanya sarung cap mangga? Fotonya nanti dulu. Namanya siapa? Ahmad Fatoni. Ahmad Fatoni, alamatnya mana? Aslinya saya dari Madura, kerja di Jepang. Orang Madura. Madura. Pelabit badan yang Jepang. Mulai 2007. Berarti kengeng senang apa tahun? 14 tahun. 14 tahun. Bina yang orang mana? Rajin. Orang Madura. Madura. Alakan apa badan yang gentok? Buka potong rambut. Oh, bukan potong rambut, saya pakai beling ni. Kenapa udah nak emak? Depan BRI Jepun. Ini bahasa Inggris. Oh, ada. Iya. BRI Jepun, alhamdulillah. Putra nas napa? Nas tunggal. Setunggal, ya wes. Aku bosan Madura, sama bosan Jawa. Ini kekayaan Indonesia yang luar biasa. Bahasa daerah ini ribuan, tapi tetap utuh jadi satu Indonesia dalam bingkai NKRI. Tepuk tangan untuk Indonesia. Alhamdulillah. Harapan. Terus selfie. Agak bayi apa? 100 atau story. Agak bayi apa? Kenangan. Bertajir. Ramai dulu ramai paham kulhu elek itu semua. Kengak kulhu elek itu semua ini tahun senapa juga. 2009. Mulai ngeding tang pengajian. Engkin. Mulai ngeding deh kan. Ki betona HP kita Android, ki HP ungkal. Betona kebetulan HP tahun sebelum. MP3
download warnet. Download MP3 nang warnet. Masya Allah, demi kulhuwa elek. Selain kulhuwa elek, yang paling jenengan kenang dan paling jenengan ingat-ingat dari Anwar Zahid apa? Kenapa kamu dulu? Kamu saya ngerti nih kak. Ampun lah, ampean di gula. Ini urusan kita berdua. Saya lain abaikan. Anu, kalau bahasa Jawa kan Allahu Akbar itu kan Allah Maha Besar. Tapi kalau dalam Madura Allah Maha Jurecer. Oh itu yang paling diingat. Jadi kalau sholat diterjemah, bukan dulu pernah ada kan di Malang jenenge Yusman Roy, mantan petinju, sholat diterjemah. Jadi nanti takbirat ihram kan, Allah Maha Besar. Jadi saya ngomong Jepang lah ini, Gusti Allah, kau lebih. Lagi-lagi nih uang Banjar, Allah Maha Nalu Ganal. Bahasa Banjar gede ki ganal. Lagi nama Duro, Allah Maha Jeraja tak iya. Kamu tak iya nih barang nomor. Oh iya iya, enggak. Berarti ngepen dengan Nur Zahid. Oke. Mulai tahun berapa? Mulai kembali. Mulai kembali. Sampai Seneca. Sampai Semanggi. Okay. Terus kedua Combo neng Jepang. Alhamdulillah, kibutan. Ngontrak. Oh ngontrak, lo kenapa ngontrak? Yang penting alakoh halal. Alhamdulillah. Putrana sekolah kelas apa? Kelas itu. Kelas itu budenan SD namanya MI. MI Ma'arif Al-Maksum Kitengan. Kitengan? Jepon. Oh Jepon, sekolahnya di MI Pak Bupati. Negara yang menuju dan negara Pak Bupati. Yang menuju ya. Hah? Rajinnya sih kayak mana rajinnya? Sengseh, Pote. Oh, Seneca, baju putih raja. Hadwale seratin manis. Ayo, nyanyi satu lagu Madura. Nah, biar kenal. Jadi masyarakat Indonesia itu biar kenal banyak lagu bahasa daerah. Kula panikane orang Madura. Beda lagu kan? Beda kan? Ayo saiki sampean nyanyi satu lagu bahasa Madura. Ayo. Oleh orang Corona ala cene. Oleh orang Corona dari Madura. Saya zaman lagu khas daerah Jepang. Buat yang sangat gede dengan lagu khas Jepang. Bisa-bisa baco. Yang generasi muda, mudah-mudahan sholawatan makin siar, jamaahnya makin tertib. Amin. Allahumma. Moga Pak Arno, moga minta diiringi hobro. Bismillahirrahmanirrahim.
sampun, langsung lawatan kok. Nggih. Dalem. Oh, gedhi mawon, nggih. Berarti sarunge ya separo ae. Daleme pundi? Yang tadi itu. Dalem, jenengan tadi sarung. Nanti tak akan munggah niku badhe kula paring sarung. Boten kersa nggih, pun monggo mantep nggih. Oh, kersa. Daleme pun pundi warna? Inggih, pure rejo. Ini Jepang, Jepang. Beri kita lihat sinten. Di rombongan apa macam? Oh, rombongan apa macam? Masa mana? Bayar apa macam? Bayar sama lagi. Bayar pina? Oh, mangga dijoli kali Pak Bupati. Apa? Mangga dijoli kali. Nyuwun dijoli Pak Bupati nopo Pak Camat. Tante. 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 Ini ya buruk menang aku kan juga pengen selamat. Dan Masya Allah loh, ini ya generasi sholawat semangat ini Pak, ini usia segini aja semangat sholawatan, masa kamu yang muda kalah sih. Dan itu makanya semangat Barno ya, Insya Allah putranya pinten Barno itu apa? Oh putranya tiga, nah lima ngewan dia mau nasi wong Pak Bupati. Sing paling ragil kelas pinten kelas SMA itu. Ini ke sing terakhir. Oh sing terakhir nanti lulus SMA. Oke, alhamdulillah. Bun mantu. Iya, ngapun ini. Bacen. Oh sing bacen. Bun kagungan wayah. Pinten. Oh sebentar. Oke. Bun mungkin-mungkin dados putra putri lan wayah ingkang sholih-sholihan. Barokah mbae sregep ngaji, sregep sholawat. Dan ini kok Kak jakete kok PGRI cabang khusus Departemen Agama Kabupaten Blora. Jenengan ngasto guru. Ora guru yang wis penting jakete guru. Nggih. Alun. Lah nggih angsal jaket niki saking pundi? Dari Jepang. Diparingi sih ini pemandangan diparingi sih bukan ini guru. Oh masya Allah, tepat pegawai tepat. Oh pegawai tepat, oke bon ngatur sih bon kami kami ini ini Pak Bupati ini diparingi Pak Bupati ini. Halo, Pak Bupati, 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 sarung cap Pak Bupati, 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 yo, benar. Eh, nika. Ayo. Baca sarung cap mangga pakai cap madura. Kayak kata-kata kangkui sarung cap mangga. Tapi pakai cap madura. Angkui cap mangga, abu dan kesal. Selamat dunia akhirat. Ya wes, ngono wes, stop. Dan sekarang kong ki, sekarang kong ki. Ini kau apa? Ini apa? Entah tidak ki. Untuk lagu Madura, boleh. Eh, stop. Yes, pada lempol. Ki, ya Allah. Banyak. Jadi kata mata ani di sini, sini. Ah, ini. Eh. Ah, ya. Namanya siapa? Namanya siapa? Winda. Winda. Sekolahnya di mana? Oh, kuliahnya di UT. UT. UT itu sih. Oh,
universitas terbuka. Yang terbuka apanya? Universitasnya. Universitasnya, Pak. Nah, namanya siapa? Winda. Winda, lengkapnya? Siti Nurwindasi. Siti Nurwindasi. Kuliahnya di UT loh. UT itu juga keren loh ya, negeri. Iya, UT itu ntar jasanya negeri. Hah? Kenapa kau bebek? Enggak pernah bebek. Kalau udah deket, udah aku menjawab. Iya, ketaranya terasa sampai sini. Ini berapa skala Richter ya kekuatannya? Hah? Enggak tahu. Ya udah, menengok-menengok. Pantes sponsor nih. Kakaknya namanya siapa? Siti Sunarsi. Berarti kesini kakek ngiritan gitu. Sunarsi. Kan biasanya yang gue ngiritan kan Sunarsi. Sumiati. Wor. Sunarsi. Wiki gue nge. Sunarsi. Sunarsi. Itu kakak yang nomor berapa? Nomor satu. Terus Winda, anak keberapa? Anak kedua. Oh, anak kedua. Saudaranya berapa jumlah? Dua saudara, emak saya. Di situ gemuk kamu kok. Tiga sama rendeng, Pak. Mungkin bisa tunggu. Nanti kalau udah nikah mungkin bisa kayak gitu. Hei, jangan. Bener, yang ideal jangan kayak itu. Iya, masukin donyo. Kasihan rumahnya mesti lawangnya mesti wobol ya. Cowok idamannya kayak apa? Yang soleha. Aku betul soleha. Saya ingin yang soleh. Soalnya itu kriterianya kayak apa? Bisa sholat, ngaji gitu. Bisa jadi imam? Ya bisa jadi imam. Ke imam sholat jenazahmu. Ya makanya ya tak doakan dapat yang sholih. Ini ngeyel sangu-sangu sih, gimana sih? Ikon Kabupaten Blora apa? Sate. Ya, yang disebutin itu makanan semua. Kamu kok enggak bisa sebut? Oh. Suka sama makan. Nah, Pak Bupati itu sholawatnya sholawat nariyah. Sekarang lagi ada gerakan sholawat Mariah, Pak Bupati lagi mensiarkan sholawat Mariah. Apa enggak? Allahumma sholli sholatan kamilah tawasain salamah tamah ala sayyidina Ibu, ilham hati wanafah.
kuliahnya lancar. Cita-citanya pengen jadi apa? Pengen jadi pengusaha. Oh, pengen jadi pengusaha. Usaha di bidang apa? Di bidang makanan juga boleh, yang penting halal, Pak. Di bidang makanan juga boleh. Terus misalnya pengusaha batu nisan atau apa gitu. Makan. Pilih yang mana? Kapan? Ken-ken itu apa? Ken-ken adalah pembersih gerak kamar mandi. Pembersih gerak kamar mandi. Sekalian promosi. Nanti kalau Sunar Syekh resek, kasih ken-ken. Itu kalau Sunar Syekh resek, kasih ken-ken. Ya udah, nggih. Mudah-mudahan cita-citanya terkabul. Ayah masih ada? Alhamdulillah. Titip ke ayah, nanti kasihkan ke ayah. Apa ini disimpan, nanti kasihkan ke calonnya. Masih sekolah, Pak. Oh, calonnya masih sekolah. Saya masih sekolah, belum. Oh, belum. Lanjut cita-citanya, enggak usah pacaran-pacaran itu kuno. Kuno, pacaran itu kuno. Katanya yang bilang I love you kalah sama yang kobil tuh. Katanya gak usah pakai pacaran-pacaran. Ah, apalagi cowok-cowok kayak sekarang. Awas nanti kamu bisa senasib dengan Sunarse. Nah ini udah, ini pokoknya tak kasih kenangan-kenangan. Tolong, cop, Sunar segera. Gih, sami-sami, gih. Kamu, saya sama. Ini tak tambahin, tak tambahin. Dibaringi pintar juga oleh Pak Bupati. Alhamdulillah. Ya kok cukup pintar. Lo nge pengajian dewe mulai setengah.
setengah telung sampai jam 6 isuk. Berusung aja kok gak awal wes. Saatkan Pak Bupati loh, saatkan Pak Bupati yang belum. Saatkan Pak Bupati wes kawan tolong atas saya. Pak Bupati yang benjeng kata tugas. Kalau piambak yang benjeng saya anten tugas. Nah aku yang nuruti sunar saya terus ya. Muka-muka wonten manfaate sing kula aturaken. Dene mugi-mugi putrine Pak Ramidin niki saged dados PNS ingkang amanah. Jabatan menika saged nambahi iman lan takwanipun, nambahi keberkahan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-Lahina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim radhiyallahu anhu. Tabaraka wa ta'ala jalla sa'adati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Rabbi auzi'ani an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa man 'amila salihan darallahu wa asrah li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allahumma laka alhamdu wa minkal faraju wa ilayka al-mishkata wa antal mus'an wa alika bukran wa alika al-balal wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana faghfirha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliya wa kafa bika nashira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar wa qina 'adhaban nar wa qina 'adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya 'azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazakallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لنا بطل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.